kula nuwun sewu nggih. Menawi ingkang Bapak Sukalima menika kula nuwun sewu kula mboten benten karena menawi dados kendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Inggih. Paduka sampun ajrih nggih, paduka sampun ajrih. Raos miris ngemapan wonten penggalih paduka menika dipun singkiraken. Tumunten dipun gantos raos madhep mantep anggen paduka badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu lho. Ngestina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun Debya Surasekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yuda bebasan, tinatah mendat jinana menter, tinumbak bengkong sinuduk putung. Menika tiang-tiang Ngastina. Tasih wonten setunggal srana Bratayuda menika mboten saged kelampah. Menapa syaratipun badhe kula lampahi? Menapa syaratipun badhe kula lampahi, O Prabu? Syaratipun namung setunggal. Negari Ngastina menika sak petahipun kula aturi maringaken dhateng panguwasipun para Pandhawa. Paduka lereh keprabon tumuli dampar menika kalenggan dening Yai Prabu Darmakusuma. Menika cara sarana ambirat dhateng lelampahan ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Kejawi saking menika mboten namung kadang-kadang paduka para Kurawa ingkang uwal saking bebaya pati nanging klebet para wadyabala prajurit nayaka senopati Tamtama Bintara sedaya sami wilujeng mboten pejah sia madaning Bratayuda Jaya Binangun. Ingkang ateges Yai Prabu menika nglilakaken dampar nglilakaken kamukten negari Ngastina dhateng pangaosipun para Pandhawa. Menika Yai Prabu sami kemawon hambirat badhe dumadosing kurban ingkang pinten-pinten cacahipun persasat sampun boten saged dipun wical mawi langaning driji. Inggih. Mila atur kula namung sekedhik. Atur kula namung cekap monggo sak mangke negari kawangsulaken dhateng para Pandhawa. Menika badhe dados sarana paduka uwal saking bebaya perang ageng Bratayuda nanging menawi Yai Prabu tumuli cukeng angekahi negari Ngastina paduka ngeman dhateng derajat pangkat bondo donya ingkang mapan wonten negari Ngastina. Lah inggih monggo menika kedah dipun lampahi. Perang ageng Bratayuda kedah dipun lampahi wonten Tegal Kurukasitra. Wantun boten wantun paduka kedah majeng wonten ing pabaratan. Menang apa kalah menika sampun hitunganipun tiyang perang. Inggih. Koko Prabu. Matur sembah nuwun Paman. Wonten dawuh. Paman Harya Sengkuni kathah pemanggi menapa? Kula nuwun sewu lunggil. Menawi paduka ndangu dhateng abdi kepatihan, mestinipun paduka mboten perlu ajrih. Badhe nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika emut lunggir. Pinten-pinten ewu nalindra ingkang sagah mbela dhateng paduka anak Prabu lan pinten-pinten para sesepuh senopati ingkang pranyata Debya Surasekti kalintang jayaning perang ingkang sagah mbantu dhateng jengandika anak Prabu Ngastina kadosta Sang Mahatmarsi Wara Bisma, anak Prabu Karna ing Awangga, Kakang Penemban Durna. Nuwun sewu, menika pitataning jalma unusaning para titah. Tur pilih tanding boboting yuda, mboten saben satriya saged anapaki kridanipun senopati Ngastina. Kula nuwun sewu lho nggih, lajengipun dipun ajri menika wonten pundi? Menawi cara kula madhep mantep manjing wonten ing Mabaratan, menawi Pandhawa saged tumpes kelor ateges paduka saged lenggah dampar mboten wonten ingkang badhe ngaru biru kelenggan paduka minangka nalindra ing Ngastina. Nggih. Paduka saged pinardawa kamulyanipun dumugi putra wayah menika lho. Kula aturi menggali babakan perkawis menika. Mila sampun ngantos lajeng paduka menika ajrih tumuli negari dipun paringaken dhateng Pandhawa sepalih. Kula nuwun sewu, cara pundi negara kok diweneh-wenehke karo wong liya? Menawi tumrap kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi, nadan namung sedumuk jembaring bathuk, nadan namung saknyari jembaring bumi. Ngastina kedah dipun kukui mawi tetesing getih ingkang pungkasan. Menika menawi cara kula. Baduna, wonten dawuh badhe kathah pemanggi menapa? Oh, kula nuwun sewu, nggih. Menawi ingkang Bapak Sukalima menika kula nuwun sewu kula mboten benten karena menawi dados kendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Inggih. Paduka sampun ajrih, nggih. Paduka sampun ajrih. Raos miris ngemapan wonten penggalih paduka menika dipun singkiraken. Tumunten dipun gantos raos madhep mantep anggen paduka badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu lho. Ngastina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun Debya Surasekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yuda bebasan,
tinatah mendhat dina menter tinumbak bengkung sinuduk putung menika tiang-tiang Ngastina. Nggih. Kula nuwun sewu. Adipati Karna ngawangga ingkang Klaka menika persasat gesangipun sak traju sak babak kalian para Jawata. Lajeng kula menika nuwun sewu nadyan dipun sawang separo netra. Niku basa napa niku? Dipandang sebelah mata ngoten lho Dipati. Maksudnya dipati sawang separo netra. Nadyan namung dipun sawang separo netra nanging kula menika nuwun sewu menawi sampun purun cancut Taliwanda sinten ingkang badhe maida dhateng kadhikipun Bengawan Durna. Mangka kula menika dek enamipun kula menika mboten wonten tiyang kang mantun karo Raden Kumbayan menika mboten wonten. Ngono ya Kakang. Nggih, niku saestu Dipati. Mila panjenengan sampun ngantos kuwatos. Kula badhe sagah kinangka dados cagak tuwaipun Narendra Krisna Prabu Duryudana. Nadyan putung kabandhemna, nadyan remuk kasawarna, kula mboten badhe ajrih mengsah anak-anak kula para Pandhawa. Turta malih. Nuwun sewu nggih. Kakang Prembandurna menika gurunipun para Pandhawa. Pandhawa dereng nate aben ajeng kaliyan Kakang Prembandurna. Menawi mangke Kakang Durna menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan mungsuh murid-murite. Ketoke kok dereng wonten kelampahan, ketingalipun dereng wonten lumadosipun ing atasipun murid. Kok saged menang kaliyan gurunipun menika kok ketingali dereng wonten. Ya ngono to Kakang. Bener. Ora ana murid kok menang karo gurune. Nek pangkate sosok pancen dhuwur murite, ning bab-bab kepinteran ora bakal menang karo gurune. Lho niku lho, nuwun sewu Bawana. Wonten dawuh, Ger. Menawi tumrap kula pamanggih ngaten menika kok klentu. Lho, klentenipun wonten pundi? Sameneika kathah tetembungan taruna ngungkuli bapa. Tegesipun murid menika ngawonaken dhateng guru. Tur dasaripun menika ingkang dipun ajab dening gurunipun. Aja kok murid kalah karo gurune menika tumrap kula murid lan nampa ngelmu saka guru menika kirang tuwajuh. Monggo gegadhanganipun guru menika murid nek bisa ngungkuli gurune. Murid nek bisa ngungkuli karo kapinteraning gurune, karo keprigelaning gurune. Tumrap kula sak menika kathah. Mula ana tetembungan taruna ngungkul ana bapa. Menika tumrap kula kathah. Menika rak pamulangan sanesipun Suka Lima. Nek Suka Lima murid kudu kalah karo guru. Ha gunane apa guru kok kalah karo murid? Antene ora sinau nggih Dipati nggih. Nggih. Bapa ngungkul ana taruna. Nek nggen kula walik. Oh, ngaten. Kedahipun ngaten. Menawi murid menika nuwun sewu, ngelmunipun bener, ning nuwun sewu lho, Nger. Nggih, pripun? Nek perkara keringkiane murid, guru menika mesti nyandhaki. Arepa murid menika pinter, arepa murid menika ngungkuli karo gurune. Ning guru mesti ngerti keringkiane murid. Bocah iki pinter kaya ngapa? Nek tak nehi ngelmu kaya ngene mesti ora iso. Lah, menika ingkang dipun ginakaken menika. Tegesipun ngaten, Pandhawa menika pinter, ning kula nggadahi lan kula menika nyimpen dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lho menika lho. Pancen ya pinter tenan Kakang Durna. Lho, teneh ora dadi guru. Nggih. Nggih. Niku bener, arepa ngelmune luwih dhuwur ning guru mesti nyekel keringkiane murid. Lho, contonipun ngeten lho. Menawi muridipun menika pinter babakan nuwun sewu, ngelmu tetukulan. Nggih. Ning murid menika mboten karuan iso ngerti ngelmu babakan etung-etungan. Lah, tegesipun menika kula ngertos keringkian murid. Upamanipun Werkudara menika pinter babakan ngelmu kasampurnan. Ning Werkudara ora ngerti ngelmu babakan kawruh panunggal, dereng ngertos. Mula sing kula gunakake keringkiane, ya sing kula gunakake maju ning pabaratan ya goleki keringkiane mungsuh-mungsuh menika kala wau. Lho, niku cacak Bawana. Wonten dawuh. Pamanggi panjenengan radi ndadosaken tentrem manah kula. Matur nuwun, Ger. Matur nuwun. Nuwun sewu Yai. Menawi cara kula babagan pengendhanipun para sepuh menika nuwun sewu. Wonten tetembungan golek pendhok supaya ketok. Golek pendhok supaya ketok kados pundi? Lah iki namung ngaturaken atur ingkang saknyatanipun boten wonten ginanipun. Tegesipun pengendhanipun para sepuh menika namung ngenaki dhateng penggaling Nalindra. Ngenaki dhateng penggaling Nalindra kanthi tembung-tembung sing kaya wara, tembung-tembung sing ora ana gunane. Sing baku penggaling ratu lega penggaling Paduka Kyai Prabu menika remen. Menika kula nuwun sewu, ciri getheke kawula Ngastina menika ngaten menika. Nayaka Ngastina menika ngaten menika.
wiwit disumpah dadi nayaka senengane wis sapus-sapus senengane mung gawe seneng atine ratune ning jane sing dikandhakake menika ora padha karo kasunyatan menika ngaten menika nuwun sewu panjenengan nika ngendika kok ngenani atine kanca ta mbok ampun ngendika kaya ngaten wong kula menika matur menapa wontenipun jane kula tak takon nek pancen Kurawa menika iso menang karo para Pandhawa kula tak takon karo sampeyan dek kapan Kurawa menang karo Pandhawa mongko wis bola-bali pendak-pendak ana wektu pendak-pendak ana kaludhangan Kurawa ketemu karo Pandhawa mesti padha regejegan padha bentak sirah ning kula durung tau krungu kabare Kurawa menang karo Pandhawa niku rak dereng Bratayuda mengke nek pun Bratayuda Kurawa ngempakaken ngelmu Jaya Kawijayan menika langkung mat langkung teliti kula nuwun sewu lho nggih menika rak dereng Bratayuda menika ngrembug Bratayuda lho nuwun sewu sajake kok ora ana kelakone wong duwe ngelmu kok ora gelem ngempakake menika dereng wonten kelakempanipun malah kala mangsa ana wong sing akeh sing padha kedanan ngelmu nganti menyang endi-endi dinempakake menyang endi dirapal dipamerake karo kanca kancane menika pirang-pirang dadi nek ana wong duwe ngelmu kok ora gelem gunakake niku kula kinten mboten nonton kelampanipun napa pancen ngelmune sing bosok ora ana gunane mangke riyen menika nyinggung perasaan kula. Kula nuwun ing dados gurunipun Kurawa menika kula menawi panjenengan lajeng ngendikaken nek ngelmune bosok tegesipun panjenengan menika ngina dhateng ingkang peparing ngelmu. Upama kula ngina sampeyan lajeng napa? Ha iki mboten napa-napa wong genake tok. Namung genaken tok. Kula nuwun sewu lho, ngelmu kula menika sae. Namung kula nuwun sewu ingkang boten sae menika ingkang ngecakaken mbok menawa wonten kalimat-kalimat ingkang ketrikel tuwin kliwatan niat ingsun dadi niat sing ngene ya saged. Saking kesusune menika ya saged. Dadi ya ngelmu menika gumantung karo mantrane. Sampun, sampun. Sawun ngantos sami regejegan. Samangke kula namung kepengin sanget supados para sepuh menika sami mbantu dhateng bot repotipun manah kula. Para sepuh menika sami mbantu dhateng kuwatosing manah kula. Mugi keparenga ngageng-ageng dhateng manah kula. Mergi mboten ganggu malih Bratayuda menika badhe kelambah. Kula suwun supados sami madhep mantep anggenipun junjung dhateng kanalindran kula. Sarta kinarya cagak tuwaking kanalindranipun ingkang putra Duryudana, Paman Harya Sengkuni, Prabu Baladewa, miwah Bapa Durna. Kula suwun kanthi sanget kula aturi madhep mantep Dinarya cagak tuwak nalindranipun ing Ngastina Prabu Duryudana sampun ngantos rubuh dening para Pandhawa.